sik yuk. Ayo sor sik Mas Agung ya. Agil. Dalem oh iya 500.000 tembe metu piro iki? Ya Allah Mas Agung. Ih matur sembah nuwun ya Mas. Sapupuh kangane ati. Oke, tekno Mas. Apa aku? Barang sabar papagihan anane curlolo atine nganti wakil perpisahan anane cur podo tresane ayo asik terus loh. Mas Agung juga nanti abis ini lagunya Kerinduan Mas Medi. Kayak iki Mas Medi HM malih mboten? Oh enggak sangu, yo enggak sangu. Ngegas bayan. Oh, Mbak Lus. Iki lho bocahe, Mbak Lus. Oh, iki lho bocahe Mbak Lus. Bos Mini. Ya. Terus ya Mas ya. Mas Bugel. Pak Rianto itu ternyata bisa nyanyi, Pak. Oh iya, Mang Da penyanyi. Nah, ayo Pak Rianto, bisa. Teman Pak. Nanti harus nyanyi. Mbak Pui maju. Edanan. Ya, Mbak Pui. Sing ora kedanan mripate
Moji roji saben bengi semonten nyawang Kene loh, kene. Gel, kok Gel? Sini sayang. yen memajang mung karo janur kok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu susu perawan rasane ra karuan susu rondo rasane rada sepok. Mosok jeruk makan jeruk bocah kok jan. Nadyan wat. Oh kembang ding. kembang wae weton gunung Bendol iki rong wayahe kaya bolak-balik dak-dak iki. Jare kon ngreoke, direokne. Nek gundul mlocot kuwi. Munggah muter. Anu Wonogiri. Eramaka, ya monggo. Pacitan sarwi jenang Pak Rianto, ambune wangi. Sumpah. Estu. Ya Allah. Kaya ngono. Niki belum tentu loh tamu-tamu dengan sewangi ini loh. Elok, wangi tenan. Parfum apa iki? Hah? Kenapa kuwi? Nek niki asli lho. Wah, jan elok tenan kok. Nadyan. Boten kok boten saged kok. Gak iso. Panas ya mangga. Lah bendol ya anae. Rong wayahe padha kono kok. Blak dedet ae. Bendol ki semangat bare entuk jatah. Kuwi ora semangat mendem kuwi kok. Ha iya. Dek ben nang Bekasi kok ngono kuwi dek ben kuwi. Glundung nang ngene salon nganti. Monggo Pak, ampun digalatene bendol. nana ayo Panas monggo. panas udan panas aling-aling caping gunung ayo janji ayo Hop sik ndol. Hop. Keterangane pripun, Bu? Kula ngerak boten napa-napa, Bu. Siap nggih, kula ngerak boten napa-napa. Nek nganti kula dadi sinten sing tanggung jawab? Sinten? Ayo. Nek nganti kula dadi sinten tanggung jawab? Tenan kula dikira boten napa-napa panggih. Izin kula ngreok. Aku dikira gak iso ngreok. Ngreok to. Iki gambuh kula niki, wedok gambuh kula.
Bendol iki rasa emosinan ngono kuwi. Drak dedet yo dadi. Ayo reoke wow. Kaya latihan kalau ndol. Ning pangapunten Bu kesalahan teknis. Operatornya sing ngeson niku rada siap. Oke. Reok ndol. Wah, nganti dadi titenono Bu Endang. Yuk. Nggak dedet.
saiki ngerti duit to. Aku yang mau 50 wegah. Nek 100 mari. Jujul ngono. Alah bacot. Aduh. Ayo Pak Priyanto. MC-ne njaluk wedang jeruk. Sampai ini polisi penggede kok nanggapnya campur sari reok. MC-ne njaluk wedang jeruk. Pahit. Wedang jeruk 10.000 kirang. 5.000 itu wedang jeruk. Wedang jeruk ki 50. Mas Slamet. Ha, burini marem. Pun puas, wedang puas. Nanggap neh. Niki dalu nggih Bu, mengke nek enten napa-napa kula sing tanggung jawab. Sinten? Alah sembur mah moncot kabeh. Hei, bedol ya ae. Lain konsolidasi bareng. Wah, nambah iki. Pak, bedol. Kowe ora ngrasake wong ngrek iki rekoso. Kula balekke mawon, Pak. Pun. Bedol. Tolong Mas, listrike durke Mas. Mboten situ. Ras itu mandan jero gak apa-apa. Mohon. Orang munggah terap. Munggah terap. Iki kondisine bengi ya, Ndol. Nek awan mau ya genah aku tekan ndi-ndi. Pahit mah kowe iki kok. MC-ne njaluk wedang jeruk. Mas Jarno, sampai nutukne nyanyi ra dang aku selak diremuk karo Mbak Endang kok Mas. Najan apa dia mau nu. Selak mriko njaluk reok melih. Sampai iki dalang ora iso nonton panu situasi dan kondisi. Yo lanjut reok. Reok terus ora wegah bayaran yo. Bedol. Karepe piye? Lah iki wis mari to urung to Mbak iki? Iki wis. Mas wis. Oh ampun mari. Bedol. Kowe kancaku lawas le. Kanca ngarit. Pedro. Karo kancane ngremuk. Pak Rianto nambahin mboten? Mboten Pak, guyon. Guyon Pak. Mboten MC-ne njaluk wedang jeruk selak pahit. Nah, lumayan 250. Kurang selangkung. 220. Aman. Sak jungkelan. Napa melih? Sak jungkelan. Oke, 50 to. Lah gak. Jungkel pisan kas dol, 50 neh. Sak puteran no. Walah mah. Sampeyan gak mesakne aku sing ndek esuk gendong sapa kae? Sekar. Wis nyakil wis menggah-menggah. Mungkin agak melih Pak nggih. Lah iki mau padahal Mas Bugel mau Mbak Rini nyuwun anu. Bedol. Oh, lah kowe iki pengedang apa jane kowe iki? Nyuwun cakilan iki diulang melih. Terus Janokone Arjunane mengke Mbak Rini. Dipanah kok. Hah? Aja dipanah kok. Nadian wadon to Mas, masalah nadian wadon sampean iki piye to jane? Nadian wadon. Iyan. Sarawi. Ayo tondol. Iya, kesumpah dol kowe iki kaya. Kayak setruk lah, kayak setruk. Kayak setruk lah. Monggo Mbak Endang maju Mbak. Ayo. Mbak Mbak Wati Endang. dilanjut niki.
MC njaluk wedang jeruk selapait. Minum ta? Mie enak no. Wedang jeruk suwe ya lo njaluk mie sindene. Anda tidak wangi. Ora wangi. Iku disemprot. Ayo to Mas, Mas sampean iki ra mesane Sampeyan aku. ngobrol wae. Nggih, Pak. Tuh. Niki teko. Lah ya Allah, Bu, kula namung Gojek, Bu. Guyon kula niku lah. Lah masyaallah guyon barang. Ngono. Sampeyan ra mesake, Bu. Nggih, kula namung guyon, Bu. Lah jenengane ku Bu Guru iki dadakan. Ki mbiyen guruku TK. Nyanyine bebek adus kali. Lah. Sotenge kono sik lho, Mas sing ndok omah kae lho, kae sing ndok omah kan. Ngombe sik aku. Ayo to Mas Jarno ki suwe men to ya. Ya. Lah kan ngombe wedang jeruk. Ndol aku pisan iki awor kowe ya. Mohon maaf sesuk arek ning ndawe gah aku. Anu Bu, anu ngandelke silet tok. Mboten ten mriki tok. Tak pitani dhewe ngene Jatirejo, Wuryantara nggih ngoten niku. Nggih, mboten nusuk kula Bu namung isin. Nggih, maaf Mah. Aku yang salah. Apa? Lho wong ngono kalau di kompak kok. Iki mama sinten iki? Iki nunjuk kompak niki. Mama sinten? Maaf. Mboten ngertos kok. Tak kira mamaku. Iki nek nyekel keris aja ning kono meteng ning kono. Nyekel keris para kire. Bocah jan. Lah iya. Kowe iki perawan kok nyekel keris blebok ning kono lho. Timbang sing wingi le Timbangane turu sore. Ayo nonton campur sari mesine bogel. Mungkin agak mulai Pak Rianto. Ulang tahun boleh, kenaikan pangkat boleh, hari perkawinan yang ke-25 atau 50 boleh. Murah kok CSTK kanca dhewe sing nyaran gak sebayaran kancane dhewe. Ayo tintingan terakhir pripun iki? Nadan wadon ini nemane banyu. Mbak Endang marem nggih.